Ya, panjenengane Pak Lurah nuju Mbak Mimin karo Mbak Apri. Wow, lek Kimin, heeh. Ya, ya iki ya dagelan utawa lawak sing lagi naik daun. Heeh. Mula luar biasa Kaliwedi ya nekakne bintang tamu saka Klaten. Wow, ngono heeh. Ya. Paribasane, Nduk, apa? Tuku tenggok ana ing Paris. Apa ya? Heeh, Mbak Amin Pipri ketok wedok ning asine gembol linggis. Lah ya. Oh, ngono ah. Karo Mas Uncek barang. Heeh. Ya. Peloke, Mas. Ya, peloke. Ya. Ngaturke iku sing nonton ana YouTube wis 2.500 punjul. Heeh, urung ana ing TikTok sembah nuwun. Dalang kanggo asli iki mau sing brondong gip. Panjenengane Pak Gino Putra Dikari. Heeh. Ya. Ya Mbak Mimin karo Mbak Apri sik, engko gen disusul karo Mas Uncek. Ya, heeh. Ya. Aturke, ha, aturke. Ha. Ayo kanca ning gisik gembira. Arep. Yo. Ando bro. Iki nek dipirsani kaya dene Jambe Sinigar. Wah, ngono ah. Lek Mbak Princess Aprilia sing sebelah kanan kuwi, woh, nek ora ngerti dikira wedok tenan. Wah, ngono ah. Iya, jebule nek dibuka enek lato-latone. Ya, ya. Lato-latone nek kalih wong iki mung siji kok. Kok arek sitok to? Sugeng dalu Mbak Princess Aprilia. Sugeng dalu. Cantiknya Klaten. Pak Kangko matur sembah nuwun. Wah, saya dangu nyawang panjenengan mirsani panjenengan iki sumunar cahyane. Kaya dene widodari darat. Luar biasa. Nggih. Kula nggih kapang kalian panjenengan. Mila menika dangu mboten pinanggih. Nggih, sakniki kepanggih wonten mriki. Nggih. Panggih kalian rencang-rencang Dwija Laras Indonesia. Nggih, sehat to Mbak Inces? Sehat Pak Kangko. Alhamdulillah, sing penting awake waras, awake sehat. Nggih. Nek awake waras, awake sehat niku saged menghibur secara maksimal terhadap masyarakat memening Kaliwedi. Sinden enom kudu sing trengginas. Nggih. Enom ayu, Nggih. kabeh sinden kok lanang tuwa dandan wedok. Wah, wis. Heeh, ya. Nggih, sing penting niku nggih semangat ya Mbak Inces. Semangat. Heeh, Mbak nuwun. Setunggalipun. Min, piye kabarmu, Min? Sinten kang panjenengan suri pirsa menika sinten? Panjenengan menika lho. Aku tak takon karo ya Jas, mbok menawa kleru ya dodok sengeni. Pak Kangko kali dadi dalan sesasi rong sasi apa 10-an taun to. Puluhan taun. Kok ora iso ngomong rasane wong wedok ya, Bri? Carane ngomong ki sing kepiye? Kudune rak paribasan anu genter sineret rak ya iso to. Mimin Apri wilujeng dalu sanca kondang, sanca cantik, sanca rak wis kunes trima. Kok kowe dalembone mergo men nang ndi men? Ngono ki lho. Loh, Mbok menawa loh, ini yang perlu diketahui kaum lelaki iki ya ini. Apa? Sedikit hal-hal kecil pengertian sing dadi tentrem ayeme wong wedok. Heeh. Lho, jan kok ora ya mirengke to pidatone Ibu Bupati, Mbak Yuni. Bu Yuni wae ngendika ngeten to. Hah? Wong lanang ki iso ngopeni, ngayemi, nganaki, ngomahi. Nganaki jan pun terbukti iso. Ngomahi wis terbukti. Iso. Terus ning sing gawe ayeme ati wong wedok niku penjalma tembung seklimah kalau apa natoni lho. Sing ndi? Lek men ngoten to.
Lah ya ora ya bener no. Lah niku lho. Kowe kan dienggo ngempong Ketoke rasane wong sepele. wedok. Menika piyai kakok kudu introspeksi. Nek sing wedok ngantek menggok dalan ampun nyalahke wong wedok. Mergo ning omah ki ora nyaman, lanange gur maido dan maido. Oh. Lho, Mbak Nulat pemimpin boy anu menika Seragen Ibu Zuni lho. Kusdinar Untung Zuni Sukawati. Lho. Nulat menika lho, nyatane 2 periode luar biasa mimpin Seragen. Jadi hal-hal kecil ampun jangan kesampingan. Duit iso akeh mergo saka sithik. Betul. Bojo iso bungatine mergo hal-hal kecil. Dialem le masak, dialem le dandan, dialem le ngomong anak. Jadi sudah terbukti bahwasannya yang menang atau yang unggul ki wong wedok mergo Bupati Seragen adalah Yai Putri. seorang putri. Secara de facto dan de jure ya. De facto dan berarti tetap posisinya menang wong wedok karo wong lanang. Kowe mbelani wong wedok temenanan jane kowe lanang apa wedok? Tergantung kebutuhan. Tergantung kebutuhan piye? Nek cum-cuman BLT wedok. Nek pembagian rokok lanang. Mas mau dadi ki mau pitutur kanggo piyai kako. Dadi termasuk kowe. Oh. Mbok jadi alem wong loro diseret wong loro nyatane Pak Lurah kalian Bu Lurah rak nggih mengendaki Mimin Apri to. Betul. Ana Apri ra ono Mimin ya godang. Ana Mimin ra ono Apri ya kurang. Iya. Ngaten. Apa nek ditambah sedulurku lanang Mas Uncek ra iso mengke. Bener. Menurut di suwun lakon Tri Manggolo, Tri Telu Manggolo Manunggal, tegese bisa manunggal ing antarane pejabat masyarakat ya toh Kang Sarto para perangkating desa. Dadi siji. Nek yo rukun nyawiji ki rak ya dadi tentreming ati. Ngono lho Le. Dadi antara warga Punggawa Praja ki kudu bersinergi. Kena nggih contoh, kena nggih tulodo kemasyarakatane menjenane Mbak Yuni selaku dadi Bupati 2 periode. Fa insyaallah Kang Rayi menjenane Mas Bowo yang akan meneruskan tongkat estafet kepemimpinan Mbak Yuni. Kalau mau sabut sih Mas Bowo piyaine kaya apa jenenge Werkudara. Terus gawane Mbak Wulan alus kaya Sembadra kaya aku. Ngalah. Mesake Mbak Wulan. Kok dipadake kowe. Bakune kok nderek memuji matur sembah nuwun Pak Lurah diganteni sapa-sapa le dipilih tetep Mimin Apri ya Allah. Sesuk tanggal 6 kena nggo angsuran BRI Pak. Rasa ngandake angsuran kok kowe. Ya kuwi wajah-wajah nasabah to jenenge. Bu Lurah kalih Bu Camat niki ora foto kalian panjenengan. Aku iki gur Sumelang lho Le. Lah Bu Camat kalih Bu Lurah ki le foto kok mepet-mepet Bu Lurah kalih Bu Camat ki yo. Padahal tak beteki ngene lho. Wis aku sing ngene to njaga ibu. Malah ibu tetep mepet ya wis aku ya nyaman nang ya. Lah ya persa ora nek dhewe iki lanang. Ya persa. Ning berarti kowe iki kena nggo paribasan ora kudu plek. Apa ta? Ning kena nggo contoh nggo tolok ukur. Oh, sejatine wong wedok kuwi nek diragati, disayangi bojone, diopeni, digemateni ya isih cantik atase apri wong lanang iso ayu berarti bojomu iso luwih cantik lahir batine. Betul. Ora wong wedok kon usruk dadi tulang punggung keluarga sing lanang mancing 5 dina ra mulih. Wonge teko. Rakipun berbalik menika. Mancing ki ya ora apa-apa menika dienggo nyon sampeyan berimbang, ngoten berimbang to menika men refresh lagi otak kita. Ning nek mulih mancing ra tok iwak ya aja ngamuk wong wedok, ra ono pangan ya aja ngamuk wong wedok gitu lho. Dadi kudu jumbo. Piye carane wong wedok ki dimuliakan ya? Di mana ada kesuksesan seorang laki-laki di belakangnya pasti ada istri yang selalu mendoakan. Lah ngono to kita ya. Beres niku. Nek wong lanang ki lomo karo wong wedok, niscaya rezekimu akan berlipat-lipat. Betul. Mergo istri ki membawa rezeki, ngono kan bener ya Le. Istri ki membawa rezeki. Lah nek istrine kowe ki ora membawa musibah malah. Sing model ngono. Aku kan iso golek pangan dhewe. Oh ngono. Wong lanang tak penake tak amruk tak ora adu jago tak bayar wong lanang. Wah. Perwira men kowe. Malah. Nyun pangapunten nggih Bu Lurah, nyun sewu suwan kula ragi randat, nyun sewu. Lah ngapa? Aku jane jam bar kisak jam 7 wis kok omah. Panganan tekan sapriki jam 09.00. Wong kenging kula 2 jam. Liwat tol 2 jam nek mboten liwat tol 2 jam setengah. Terus tak angkah. Lah kok wis jam 8 seprapat wis melangkah ngono ki bojoku njawil. Nek ra tak ladeni aku dosa. Dikutuk karo malaikat ya. Kaya Dewi Banowati wae. Nek ra diladeni dosa, nek diladeni kalaku bisa hancur karena terlambat derek Pak Kangko. Mongko aku karo Pak Kangko kae mistrine sudah dapat. Nek nganti aku dipitet mergo aku terlambat. Kok sik ta bojomu ki bangsane wong. Udu wit ringin, Mbak.
Terus tak sengkake delalah bojoku ya trima. 10 menit ya wis lowong aku bacot dhewe pakmu aku ya. Kok iso kon bacot dhewe? Lah ketikane jenengan nek kira-kira kesel ya lekasono men bacotke dhewe. Kula iki ngrungokke terus lho ketika panjenengan kono tak go onseki kula iki. Omongan kok jan delewer. Wong wedok bagian rekoso nek wong lanang nolak etuk wong wedok ora etuk nolak ya kleru. Ra etuk kok kemenangan sendiri. Egois. Nah, mung kesele dolanan kertu wegah ngladeni bojo. Nek wong lanang wong wedok kesele masak malah dipeksa, ya sakit. siapa sing sakit? Aku. Sing sakit sebelah ngendi? Loro. Loro. Derek memuji kagem anu Bumdes. Nggih. Bumdes. Sangat luar biasa lho Bumdes mriki. Apa jenenge ana pemandian, ana apa jenenge simpan pinjam dan lain sebagainya. Pokoknya desa mriki niku semakin lama itu semakin maju dan semakin hebat. Amin. Derek ndedonga mugi-mugi Bumdes Karya Mandiri sansaya maju. Amin. Saged numrapi wonten ing tlatah Kaliwedi wontenipun. Ngoten nek dongamu piye, Lek? Ya muga-muga ngrembaka berkembang atas sukses murakapi kanggo sapa wae. Amin. Dasare Bu Lurah ya alus, Pak Lurah piye ya sembodo, Pak Camat le pidato. Aku neng tol ki ngrungokke le pidato Pak Camat lho piye. Ringkes ora kapian jan. Mau aku nek ketemu wong lanang ngono kok piye? Ya piye ta? Heeh, Pri. Lagi ngerti iki lho san-rasan. Mboten niku nggih Mbak Limbu. Nggih. Sithik-sithik ora nggih mudeng agama. Kowe iki mengi apa piye kok? Ora mudeng agama to. Wong wedok kuwi suarane sunahe aja melebihi suarane wong lanang. Oh ngono. Nah itu kerasnya tuh nggak boleh melebihi suara laki-laki. Mula nek imam sholat, sok imame kelaru baca doa, wong wedok ora itu ngomong gur. Iku nek kalau menjingmu muntir malah Gur tangane wong wedok ngene ora itu ngomong soalnya suara wong wedok itu mengganggu. Masa mudeng agama lah. ngedian. Jarine ngoten niku, suara perempuan itu kerasnya tidak boleh melebihi suara laki-laki. Imam keluarga tetaplah laki-laki, senajan to wong wedok le sindian bacut-bacut sedina sak yuta sesasi 30 yuta ora etuk meteklekke wong lanang. Betul. Imamnya laki-laki, rasah ngubrah angger-angger. Lah kowe nek omah-omah dadi imam apa makmum, Lek? Apa jenenge ngono kucel kok semani ganggu Mbak Yune. Lho piye ta wae jenenge? Imam. Imam. Katurke panglipur, Mak Sakti. Nggih, nggih. Yang jelas ucapan terima kasih sedaya yang telah membantu terlaksanaan. Yang paling penting dari Dinas Kominfo Kabupaten Sragen. Nika di live Diskom Info Sragen. Nggih, Kominfo, nggih. Nggih. Yang telah peduli dengan kebudayaan terutama wayang kulit. Nyatane malam hari ini yang rawuh warga masyarakat ana ing Kaliwedi sangat luar biasa. Kuwatang atek dawu Lek tekan mburi. Ora mergo seneng karo kowe lho, Pri. Lah ngapa? Mergo nunggu hadiah. Ya, Kaliwedi iki dionceki to, Mas. Anu kok Mas. Mbak. Kang ki apa li kuwi apa? Wa ki apa di ki apa? Lah iki biasa kecerdasane. Iya. Karyanya terbukti nyata. Nyatane semakin tahun semakin berkembang dan maju. Li iki tegese lihatlah bumdesnya. Loh, ora niku nek anu badan usaha milik desanya ngrembaka nanti juga bermanfaat untuk warga dan income per kapita masyarakatnya juga semakin meningkat. Iya. Kuwi mah jero kaliwe. Wah. Wedya marang Gusti Kang Akarya Jagat satemah di situ akan ada kejujuran dan tidak akan ada paribasan korupsi lan sak piturute. Lah, ora ana korupsi, jujur bumdese satemah bisa tertata dengan baik. Di sinilah menjadi tolok ukur untuk wilayah yang lain. Oplos sebelangan buat Kaliwedi dan Bumdes. Hebat. Tolok ukur. Sak desa ndek bumdese berkembang ngono. Apa kowe dadi warga kene ngono apa ora? Aku pasti dadekke bedan kok ngancani ibu. Ngono kan. Bedan tak nggo sen kan nggo bedan. Sing tak pesen ku bedan. Kok nek dadi warga kene mah bingung Pak Lurah no. Lah ngopo? Kon nulis jenis kelaminmu piye? Anu ya digambar pleci no, Pri. Gambar pleci. Ya nek anu ya enggak boleh tetap sesuai faktanya, kenyataannya. Lah jare wedok. Pak Lurah ra
etuk di ngene-ngene iki sesuai kok ya. Oh, kowe lanang apa wedok ora jelas. Lah saiki lek Jumatan nganggo sarung mau nganggo rukuh. Nggih kula ngangge sarung ning motife kembang kantil. Tetep ya kembang-kembang. Kembang kembang. Nggih. Ya iki ana setunggal sing dikersakne Pak Lurah ya Mas Uncek Sanusi. Ya. Mangga. Monggo Mas Primus. Ya, Primus kuwi pria mung setunggal. Ya. Suara suling kumandang suarane. Edi Makmur Jaya, terima kasih. Mas Gino. Putra Dikari. Putra Dikari Mbak Mimin, Mbak Abu. Tri Manggala, Tri telu ki ya dagelane digolekne telu. Lah loro setengah ngoten kok. Loro setengah. Kok loro setengah? Lah sing jarine sing tunggal wis tugel. Ki ya komplit lho yu. Masa ta? Ndoki ora. Ndoki gak sah. Maksudnya komplit. Komplit ndas enek tangan enek, sikil enek, weteng ya enek. Rambut liyane ya ana. Sing dibutuhke wong wedok ya ana ta. Mbuh. Padha nggonmu ra ya, Lek. Ndo jare nggonmu sanglir. Kok terus dicethake lho. Jadi ngomongnya hati-hati kok malah dijebloske lho, Mas. Nek wong sen ki gambar miring rembukan cak rembug hati-hati aja langsung vulgar ngono kuwi. Digambar miring wae. Alah lah, zaman saiki kok gambar miring. Lah kok tok lah wis ada bingung lho. Lah piye lho? Kok dadak di nggo semu-semu. Rasa semu, cethake bingung kok. Dadi nek kaya aku ki ilmu anatomi tubuh ya langsung ya, Mas. Terus piye? Mapane nek ngendi to, Mas? Penasaran. Boh, Mek, aku malah geli. Nyamang panjenengane malah geli lho, Mas. Ning luar biasa lho Mbak Mimin, Mbak Apri. Pripun? Mbak apa napa jenenge ngomong setunggal. Nek niku nggih bojo normal, bojone gede dhuwur niku. Oh nggih ta? Nah. Kowe krungu. polahe kepiye terusan ora? jangkrik takokmu ya ngono lho. Lah Kowe piye? praktekke kene apa piye? Lho iki buktine lho. Piye? Polahku kae kepiye? Malah kaya becok gendong anu iki. Ya aku lho Mas kaya ngono kuwi kan ya jane ora perlu di ranah pribadi, ora perlu di-share to Mas. Bener. Bojo kuwi arep diperlakukan mana aja boleh. Arep diperlakukan model apa-apa itu wong wis halal milikmu. Ning mergo adek iki menungso kudu nganggo adabe menungso. Nah, Ndak boleh nyun sewu harus dalam satu selimut ora itu wudo blejet. Lho ngono Mas. Mergo dia menungso digawe akal, pikiran, budi, pekerti. Nek kewan kan duwe akal. Ning ora duwe akal tok, dekne ning ora duwe rasa. Dong pora. Pekerti. Ning nek menungso kan duwe budi pekerti. Duwe rasa, duwe duwe pikiran. Dadi sopan santun unggah-ungguh ya kudu dianu. dadi ra etok udah Ora becet. etok, Mas. Aku wis kadung iki terus piye? Aja ngono. Gak aku. Dilani. Aku gak udah blecek bojoku malah kaya tuyul. Dadi ra sida ae malah. Nek sing wis kawuri ya wis sesuk aja kaya ngono. Sesuk nek karo aku ora pareng ngono ya, Mas. Gak rasah. Aja lho Mas. Iki bengi iki jan kelakon tenan. Kelakon apa? Warga Kaliwedi. Kaliwedi. Wah, senekake wong remuk-remuk iki. Kok remuk? Kok iso? Wong cacat kabeh. Cacat nggo nendi? Sing cacati kowe tok kuwi lho. Nek aku nggo nendi? Kok jenengan-jenengane do ora rumangsa cacat to niku. Lah ngapa? Kan kula kena cetha cacate cacat fisik. Nggih. Lah iki loro telu. Kok telu? Tak Kuwi tahu apa. cacat mental.
Piye nggon apa sing mentale? Kowe lanang yo letoy. Kak letoy. Iya. Lah aku cacat mental nggon apa? Lah jenengan wiwit kala wau Ngopo? ngendikan kiambak omongan dhewe sauri dhewe. Lho. Kowe berarti ngelokne aku edan. Dhewe. Kowe ngelokne aku edan. Lah ki napa mboten edan lho? Ora masalah. Enek kancane ngomongan dhewe niku lho. Lho, sing edan berarti aku tok. Lah sinten? Yoga-yoga ki do edan kabeh. Ngerti wong edan nek ditabuhi. Lah dalah. Ora mung yoga tok. Lah sapa? Sindan iki ya edan. Kok iso? Lah yoga nabu kok iki sindan nyuwara. Berarti tukang son barang ya edan. Wong kene tukang wong edan kabeh kok dianu. Berarti sampean ya edan. Ya edan. Wong edan kok dijak omong. Ah. Lah iya. Lah kok lah iya? Berarti Pak Lurah ki ya. Ayo. Pak Lurah ki ya. Muni edan ngono. Mboten. Lah piye? Pak Lurah bijaksana. Oh. Kok bijaksana? Nglumpukke wong edan gendang waras. Tak kira piye nek digites Pak Lurah ora. Hati-hati lho, Mas. Gites kepiye lho. Matur sembah nuwun kagem panitia syukuran bumdes wonten ing Kaliwedi. Gondang mugi sedaya pinaringan sehat, Amin. berkah barokah, Amin. usahanipun tambah sukses, saged manfaat kagem warga masyarakatipun. Amin. Aku wis suwe-suwe pegel kok aku. Lah piye? Aku omongan blangak ngiwon-nengen. Suwe-suwe kaya boneka dashboard kae lho. Apa ngene, Mas? Sampean kono. Mburi kono rada dhuwur. Apa kene aku sing nang ngisor. Lah jenengan nek ngadeg aku jajan jenengan nek syutinge pas di Zoom iki lho, ndase dadi loro ya. Kok iso dak. Yen aku sing di zoom terus Nek aku jajar ngene iki terus jenengan di Zoom, ndase dadi loro. apa iya ta? Gak wah mriki gilane. Iki kacak horor kok kuwi kok. Ning kebijakan Lah, piye, Sragen kala wau nggih kula sing makak aku runtik lho, Mas. Ngapa? Bu Bupati wae ngendika, Heeh. Sragen ibaratnya saiki Pembangunan. infrastruktur luar biasa. Betul. Terus mau ngendi Gunung Kemukus arep digawe Wisata wisata religi. Ora kok arep wis saiki dadi wisata religi. Jangan disalahgunakan ning kono ki dienggo ndedonga. Lah kok kowe Nah. ngerti mo? Lah makane kono kan wis saiki wis dienggo wisata religi. Heeh. Kan aku ya dadi rekoso. Ternyata semua kebijakan itu ada yang pro ya kontra terus aku pindah ning Trowong. Terowong dolan alun-alun. Kowe dhisik ki nang kono to? Kula 5 tahun 2009 sampai 2014. Kowe golek nggon saiki. Kono digusur saiki golek nggon. Nek mburi pasar kok. Gak nang ngene Mbah Gajah kene lho. Lho, ngendi kuwi? Mbah Gajah. Aku mbok diterke rono. Kono kuwi. Kok jenengan ya pirsa, Mas? Oh aku bar liwat tok. 2000 pira mau ning 2009? Kula 2009 sampai 2014. Loh, berarti urung kondang ngene iki ya? Dereng. Terus nyambut gawemu apa? Ngamen. Rumiyin ngamen dari Palur terus turun wonten Polsek Sidoarjo nika. Polsek Sidoarjo apa Sukoharjo nih? Sidoarjo nika nggih terus mengke Sukoharjo. numpak kol gundul niku napa prontol-prontol niku ning mboten langsung terpasar. Heeh. Nek ten pasar bunder nika, nek esuk kan tesete Satpol PP. Iya. Dados kula mubeng turut desa sik. Oh. Engko Satpol PP mulih bar jam 1 nika, pasar niku tekan sore. Dadi mboten kemput kula paling ora entuk 40.000 sedina. Oh. Pasar bunder kali pasar ngarep nika. Nika mesti akhir ngamen golek jenenge Putri niku kula jeneng kula Putri. Dhisik. Nggih, namine riyen Putri Mutiara Retak. Dhisik. Zaman semoten. Ning aku ning maksud kula ngeten lho, ora didelok masalah ngamene. Berarti menungso nek usah budidaya berkarya dengan talenta yang dimiliki dan dikamodir bisa menjadi sesuatu. Ngaten, ngoten niku nyatane. Kowe ngamenmu piye? Carane ngamen piye? Nah, Mas Uncek kan pengen ngerti. Dhisik iki piye ya? Dhisik aku tau ditutuki gitar wong barang, tau ditutuki apa-apa barang piye. Terus kecantikan kan zaman sebenarnya jek cantik banget ya pengen yo ana sing pengen merongrong aku barang dhisik. Boyoh. Jenggote teng ceringe kok cantik. Ki ora caramu ngamen lho, caramu Lah, ngamen kowe kuwi lho. carane ngamen Lah, piye? piye? Dhisik nggawa cicik-cicik dhisik. Heeh. Iki praktekno kuwi enak cicik-cicik lho, praktekno enak cicik-cicik lho. Apa kowe iki lho. Kuwi nek iki fakta lho Mas, fakta. Kuwi nggo rebana. Iki kudu cicik-cicik Mas. Iki apa? Iki apa jenenge? Apa jenenge? Ya cicik-cicik sing iki iki wae no. Alah anjing, alah drijine iki lho dijak alah. Rada kaya nyekel telek. Iki kan manyet. Mas, berarti sebelum menjadi seorang bintang tamu yang hebat ki diwiwiti saka merangkak dari bawah. Nggih, ten pasar bunder nika kula ki ra entuk
ngatung njuk duit ngono ra itu. Hah? Kowe nyanyi yo joget mleter dadi sing njalukke duit-duitku malah bakul-bakul niku. Gua kerdus. Anu putri joget nyanyi yo sak keselmu, anu kowe njalukke duit aku. Dadi kulon kowe ditanggap bakul-bakul. Ternyata mereka butuh hiburan. Dadi nek ngamen kok aja dikei langsung lunga, kei langsung lunga. Kula sampai lagu tutup. Wow. Dadosnya pengamen tapi dicari waktu itu. Oh iya iya. Mungkin juga aura positif kecantikan saya waktu itu ya. Alah iya ya dasarane ki piye? Nah. Iya, yo. Apa? Ngopo nek ambruk? Masa ngono kuwi? Ngapa? Masa ngono kuwi carane? Alah lah, pamer. Pamer gelang saiki. Padune pamer. Wah, ketok emas gede ya. Heeh. Wis salahke kok nayeng. Kuwi Mas Sepuh. Oh, 10 dina kudu nyepuhke. Janganlah tenggelam kalau kau memandang tubuhku. Janganlah kau mabuk kalau aku sedang tersenyum. Boleh-boleh saja kau sentuh tanganku, tapi jangan minta yang ini yang itu. Kalau ingin cinta dariku, engkau harus jujur dan sayang padaku. Oh, janganlah tenggelam kalau memandang tubuhku. Berarti wong lanang ki nek mandang aja mung fisik. Loh, iso Nek memandang fisik, memandang wajah, ya dia akan ke seluruh. Towel. Sukanya towel. Nempel, maunya nempel. Cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Lihat kening licin. Aku menggah pri. Wah, kowe iki lagi digoleki kuwi lho. Oh, kowe sing nyanyi terus kene sing berkarya, ngono lho. Etuke apa, Mas? Alhamdulillah. Itu apa? Komplit. Apa wae to iki? Asbak, Mbak. kulit gedang, Alah seneng aku. marneng. Marneng. Aja mangan marneng. Lah nyap. Untumu protel kok. Iki ben susune lancar kok. Nah, iki rokok. Nah, kowe seneng rokok apa ora? Aku ya ora no, Pri. Lah piye to? Oh ya dhewe sing udut wong wedok dia. Kowe Aku ora udut, Mas. kowe biasane ngerokok lho. Untuk janin dan kehamilan enggak bagus. Mas. Rokok apa biasane? Lah kowe jare biasane yo ngerokok. Mbah kono ning jaba Iya. Apa tak kuwi? susur minang. Ayo, nggo praktek sih. Mas. Oh. Aja nang kene. Liyane. Wetek tenan. Malah ngeleh. Kowe luwe tenan to kowe? Lah pura ngetuk awet mau. Maaf Kowe ki ngisini-sini Maaf sego panitia. pecel karo gereh layur, gereh pelature tak budel plastik tak nggo sarapan esuk-esuk arepan. Kowe tok aku arep mangane pekewuh aku. Angger dibageke panitia, Mas ndak maem mengkono. Aku ya gur nggih. Ah nggih mengke riyen. Ndak to engko selak entek nggih aku ngono. Lah jiko ngon prasmanan ra geduk lho aku. Kudune sing panitia ki kudune sing Lah iya. pangerten ya. Pangerten. Aku ya gur gah nggih tok. Padahal lele ana, pecel ana, gereh. Mbah aku ra ketok. Jangan ana. Mulan ndek kentongane ndek tulung aku. Lah kowe ger plola-plolo ngono ki ndarakne separek kok omah jebule. Aku wis trauma, demben nang Klaten aku njaluk tulung kowe. Mbok jikoke nggon godhong no. Godhong sego, walawe nek lele enek gereh, kuwi ora jikoke lele. Apa? Jikoke gereh diremet kake ngisor. Lha padake kucing kok piye kok? Ngembot cah kowe. Men rang-ranggeh ngono lho, Mas. Urike ra mok kuwi kok. Alah ya Ngaturke diselingi tembangan ya. Nggih, Nah, iki sing- saderepun mangke ugi wonten door press. Oh nggih. Nah, iki ana pamundhut lagu Apa? Seragenan. Lagunipun Menika saking Mas Dino Putra Dikari, nggih. Sing dalu Pak Kangkon nyuwun tembang Loro Ati Loro ingin nyekar Mbak Apri kelawan Mbak Mimin. Disragenke. Oh, Mbak Apri dipun BA dereng dipun BK. Oh, nggih. Ngapunten, Pak. Putra Dikari. Mereka penggemar almarhum Ki Seno Nugroho. Pak insyaallah kok
bakal ngenake pagelaran dalange Mas Gading. Pamukir Sena Saputra ning Pendopo Jodipati Bantul Ngayu Jakarta. Dalam rangka ulang tahun PWKL. Heeh, nggih. Nah. Diaturke bawane sik Mbak Mimin, Mbak Apri. Nah, ya. Sing penting pelok. Ya. Ya menika paring tali asih lumantar. Gip ana ing TikTok. Terima kasih banyak sekali. Ayo Cak, anu sapa jenenge Mbak Mimin, Mbak Apri dipun bawani sik ngetibakne loro ati. Banipun ngampil pangkur kangen nggih, Pak. Oh, boleh. Boleh. Suara wedok lho ya. Nggih. Wedok. Wedok. Kangen ku tanpa Ora mantra-mantra wong lanang. Ora ketara lho. Lah iya. Aku ya Mas matur nuwun ya Mas. Alah, yen Ra kowe iki montor-montor yen bae kakung matur nuwun. yen kowe iki cetha tenan kowe iki. Cetha apa putri? Lanang. Ngono iki kok enek wong lanang apa tau kleru ngono, Bri? Apri. Oh kerep kula niku tau nate ditutke hansip nembe medhoko kendaraan niku pun digandeng. Heeh. Karolin Mas kuwi. Karolin Mas. Terus ditangleti. Lho kok mlampah ki Mbak-mbak nggih wong kula rondo aku ya ngono. Heeh, iya. Kok tekan dhuwur panggung ki Mas, ngerti nek aku lanang ki terus bengok. Bengok. Wah biajiret bolak ngono. Ora lara ati aku. Lah ya ki mau mulane nyawang wong wedok aja saka casinge tok mau lho Mas. Awar Mas uncek kok udar kabeh. Aja tinceng Mas. Aja kleru mik lho ya. Alah, lah. Nguyuh mau yo ngadeg kok kene mau. Tak injek aku penasaran. Penasaran piye? Nguyuhe lungguh apa ngadeg aku. Lah kok malah ngadeg tibake. Aku yo melu mlebu sisan. Heeh. Lah kok aku sing duyohi. Lah yo Jangkrik pas tenan kok. aku ya. Ya kowe terus garek raup ngono. Lah rumasane ki apa padasan nggo Mas raup. aku kan ketutupan idep ngerti ku sampeyan iki kloset duduk ngono Mas. Ada ke kloset. Sia-sia lho padahal kloset ki lho. Lah aku yo njuk Manise ngene kok. Jadi ngaku ora permono kabotan idep kok yo. Rada Rada maju ki. wale kok idep ya. Ya. Mong sliramu kang dadi talange ngati Menika ugi kula aturaken dumateng menika adikipun Pak Joko Pilang Kenceng ingkang sampun transfer 200.000. Terima kasih. Ya, Mbak nuwun. Lemah teles Gusti Allah sing males mboten saged mantuk nembe undur saking Solo kuwi nggih Mbah nuwun pun aturaken lagon loro ati. Ya, ya. Nonanung ayo gentenan gurune jare kowe iki guru. Engko aku nek nyanyi kabawa karo kowe kualitasku disejajarke karo kowe aku emoh lho. Lah paling ora kualitasku kaya Bu Duwi, kaya Bu Rini ngono kuwi aku nek disejajarke kowe emoh. ya ora kowe kan pinunjul ngono ya Mas ya. Luwih dhuwur. Lah, ning kan mengakui toh Mas nek kualitasku di atas rata-rata Mas. Mengakui Buktikan. rata-rata Waslawas anggonku. nggih. ada kaya serigala malah. Sliramu among leleda. Telake muntir. Alon-alon. Ngelah. Jare sinden senior. Lah nggih, Iya, Yor. nada dure kecandak, nada rendahe mboten ngagor-agori ngoten. Kadang kan enten sinden sing dudi swara dhuwur bareng rendah ngeses ngoten to. Kula kan Oh, iya. mboten ngeses. Iya pinter nutup wirang kok. Ngeling ana. Kuwi miki ngopo dadak ditoh-tohke ngono kuwi? Enjeno teknik mic control mic ngaten niku. Piye kontrol mic? Iya. Oh, Kayak anu kelingan. Kelingan apa? Kayak kenal. Prakteknya kan latihannya nggo ngoten niku. Nyekel mi kan. Zaman Mbak Titi Puspa kuwi jenenge tebal tipis. Nek Oh. bahasa sinden sendal pancing.
Kuwi mono gaweane lawas kuwi iki. Lah iya, Apa to kuwi ilmu? Ya jaman ning terowong kowe iki. ya sing ngene iki. Kucing. Iya. Kowe nak. Ngelingana rikala tinake Lek Sukimin nganggo swara lanang genti. Tus utuh swara lanang. Sliramu nate ngendika tresno lahir terus kaya dalang Sragen kok. Sinten? Ki Putut. Iya Pak Putut Wijonarko ya kemarang rawuh. Pundi lenggah. Niki enten to niki? Nggih, wonten. Ingkang kagungan DG channel menika. Nggih DG channel. Nek guys story kok menderita. Mbak story iki sing optimis ngoten lho Mas, optimis. Gus iki pasti paringi sewudaran karena ucapan kada doa. Mesti kok ger-ger sula optimis ngoten lho. Tak sawang-sawang ki Pak Putut kok mirip kowe ya, Le. Upama digelungi ya padha kowe. Oh alah. Rati menika. Nggih. Nah, menika Mas nyuwun tembang dadi ati kagem Pak Lurah Daryono. Nggih, Pak Daryono. Sama warga Kaliwedi dari Pak Hongki Suwardi. Nggih. Balingrejo, Plosorejo. Nggih. Nah, ya. Lorati dilanggamke sikik ya. Nggih. Uga saking Pak Slamet Klego ingkang wonten ing Jakarta ingkang rumiyin nate nimbali kula panjenengan, Mbak Mimin, Mbak Apri. Wonten ing Klego, Boyolali, tasih kemutan to? Kemutan. Pas jen sete mati nih kok. Nggih. Nah, mereka selalu monitor. Saking CV Sekarwangi Jaya, nggih matur nuwun nyuwun lagon lali janjine. Nah, ya. Iki Mas Kamerun yo monitor, Mas Kamerun dagelan Sragen. Nggih, Pak Kamerun. Nggih. Nah, uga saking Mas Komir pengusaha rancak gamelan menawa ing Manyaran Wonogiri. Mugi pinaringan lancar sehat sedayanipun Mas Kangko nggih. Manuwun. Nah, ya. Monggo pun aturaken lara ati langgam sik. Yo kaya ngapa? Dados. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki jane tresno. Oh. Nyatane sliramu ngarani ati. Ati tantu wis ra bisa ditambani. Monggo Mas Gino sugeng minakenaken Radikari. Wis milio tresno aku apa dheweke. Wis milio dadi bojoku apa bojone. Bola balik mong gawe gelane roh.
rasa rasa tresno sliramu ra iso jaga Yo, Jaipong. Putra Dikari, selamat bergoyang. Selaras Indonesia. Selaras Indonesia. Yo. Yo. Mas Tarno Tania Jaya. Aku iki dadi manusa. Aku iki gane tresno. Nanyarane siramu ngarani hati Wis liya tresno aku apa dheweke wis liya dadi bojoku apa bojone ora bali mong gawe gelane rasa rasa tresno sliramu ra iso rasa tresno ayam tentrem Denis, terima kasih. Terima kasih. Tadi sore belum ada sambutan dari kepenjenengane Bapak Kepala Desa Pak Daryono. oh ngaten Mbok beliaunya mempunyai unek-unek yang akan disampaikan untuk masyarakat. Mbok menawa kersa diaturi tindak panggung Mbak Mimin, Mbak Apri. Mboten ngira-ngira hormat Nggih. kangge hormatan Bapak Lurah. Nggih. Monggo kasuwun minggah wonten pepanggungan. Heeh, ning aja dibeda lho. Mboten. Monggo Pak Lurah tindak mriki. Nah. turuk turuk Hai. Sampun dangu anginipun badhe nimbali kula. Alhamdulillah dalu menika saged kasempatan Pak Lurah. Nggih, Mas Dalang. Nggih. Ibaratnya kula ndek utang wis kesaur Kesaur lunas nggih. dari tahun 2019 lho. Nggih, leres nggih. Alhamdulillah. Nggih, termasuk nimbali anu Mbak Mimin Mbak Apri niki nggih ujar nggih Pak nggih. Oh, nek niki Nggih. ujar-ujaran. Ujar-ujaran. Oh, iya.
Lho Pak Lurah menika wicaksana. Wicaksana piye? Wonten GBHN menika rak sampun dipun atur Nggih. bahwa fakir miskin dan anak terlantar dipelihara oleh negara. Lah nek dalu niki benten, entar dipelihara oleh Pak Lurah. Nggih, menika damel menghibur masyarakat Desa Kaliwedi. Nggih, nggih. Jadi saya sangat bersyukur atas kepemimpinan saya nggih. Nggih. Dari tahun 2013 yang desa tertinggal, 2019 kita sudah menjadi desa berkembang, Wow. 2022 kita menjadi desa maju. Dari dana desa kita dulu itu 700 juta, karena prestasi kita sekarang sudah 1,4 miliar. Wah. Luar biasa. Tepuk tangan kagem Kaliwedi. Dan desa Kaliwedi itu sudah termasuk desa brilian. Wow. Desa brilian itu dari BRI. Jadi kita kompetisi seluruh Indonesia untuk masuk di desa brilian. Alhamdulillah tahun 2023 ini kita dapat CSR, ini kok beasiswa 100 juta untuk anak-anak SD yang ranking 1 di SD 1 dan 2, 3. Wah, ya. Juga petani milenial kita mendapatkan bantuan 100 juta untuk budidaya melon gitu. Dan ini juga disuruh membuat proposal pembuatan peternakan, juga itu pendopo yang ada di belakang kita buat wisata perahu ayun ya, di belakang sana sudah kita bikin. Luar biasa. Dan malam ini kita bersyukur nggih nguri-nguri kebudayaan Jawi, nggih ujarku ya rampung dan silaturahmi antar masyarakat Desa Kaliwedi. Tur ini dari El Nino, nggih. El Nino niku napa niku? Napa? Panas kekeringan itu loh Pak. Oh, nggih. Tapi untuk di Kaliwedi sangat berkah sekali karena 90% desa Kaliwedi itu bertani. Nggih. Berkah pripun? Sepatok niku nek biasanya payu 7 juta Nggih. dijual. Niki eneng sing payu sampai 22 juta. Wah, Sangat luar biasa. Nggih. Jadi bencana kadang itu ada hikmahnya juga. Di Kaliwedi itu 90% penduduknya itu bertani. Dan bertani kita punya sumur bor sendiri. Jadi sangat kita bersyukur sekali dan bisa nimbali Mas Kanggo sak keluarga dan didukung oleh Dinas Kominfo nih Mbak Abi. Di sana-sana ada kekeringan dan kekurangan air, di sini air tetap melimpah ruah nggih, Pak. Betul. Berkahipun nggih. Berkah kagem warga Kaliwedi. Nggih. Alhamdulillah. Menika nggih ugi panjenengan menika lak nggih sengkut gumregut warganipun panjenengan ugi terlibat nggih Pak nggih. Nggih, alhamdulillah. Pokoke lek mutiara ki nek dinaungi apa dirawat Nah. dirawat karo sing mumpuni mesti yo dadi Menjadi ketok sesuatu yang luar mutiara. biasa. Ngono lho. Padahal dari desa tertinggal dan menjadi berkembang menjadi maju bahkan sekarang brilian. Ya, brilian kita sudah mencapai. Sak menika wonten pripun? Mas Bambang Samekto anggota DPR. Nggih, mbok pilih. Pupung sih lenggah. Wah, Pak Bambang Samekto ra, Bu? Rawuh. Wah, luar biasa Tur nggih. membawa doorpress sepeda. Oh iya, iya. Sekalian doorpress Juga Pak Camat ditimbali kemawon Mas Angko. Oh nggih, Pak Camat sekalian, Pak Bambang Samekto, Ketua Fraksi PDI Perjuangan Sragen. Wah, monggo dinta mriki, Pak. Nah, nggih. Tuluk, tuluk. Semoga Pak Bambang dan Pak Camat Monggo Pak Bambang paring dawuh. Sugeng dalu Mas Kangko. Sugeng dalu Pak Bambang nggih. Oke, sedaya Bapak lan Ibu warga ingkang rawuh mriku. Pak Camat, kula matur. Niku Pak Lurah niku ngendika nek dari tertinggal terus berkembang Maju. nanti maju. Indonesia dari dulu itu berkembang terus. Enggak maju-maju. Lah kok enggak maju-maju? Upama iki dadekne presiden Republik Indonesia mesti jadi maju.
Mumpung pilihan presiden nyalono wae, Mak. Mbak Apri. Dalem Pak Bambang. Wau enten sing bisi-bisi sebelah kula niku EO-ne niki. Nggih, pripun? Naksir jenengan. Mosok to, Pak? Nggih. Enten wong naksir jenengan purun mboten? Sik ingkang pundi kaine nggih purun to? Pak Camat diaturi maju, Pak. Pak Deni, Mas timbali Deni. Bapak, Nggih. timbali Bapak. Nggih, yo dirapekne sisan awon Pak Bambang mriki. Kita besanan nggih. Nggih. Mas Deni. Lumayan Wah. nonton. Ya ini gede dhuwur kok ganteng bagus lho piye kurang piye ngono kuwi. Piye? Dayane gagah. Lah ngoten niku dan lapo wah itu cocok banget. Kula tak lenggah. Aku tak lunggah ae, Pri. Ngopo? Lah ngapa? Nyawang Lho, Mas rono Deni. rono. Nyawang Mas Deni rahimku langsung kram lho, Pri. Pengedan. Skendalu Mas Deni. Skendalu, Mbak. Iya. Piye Mbak Apri? Pripun? Lah piye? Mas Deni piye? Ora kuat aku. Kok malah kono sing semaput? Godane donya jare harta tahta lah iki nek hartaku ya alhamdulillah ora kenggo. Tahta ya ora lah iki nyawang kahanan kok ngono lho, Pri. Gak butuh. Kaya duwe dalan. Bar nyawang kowe terus kaya apa, Mas aku. Pun Pak Camat monggo dirabekne napa pripun? Nggih, nyun wekdalipun Nggih. Monggo Pak Camat. Ibu, Bapak sekalian ingkang kula hormati, kala wau kula pikantuk dawuh saking panjenenganipun Bapak Untung Wibowo Sukawati dan Bu Wulan Purnamasari, Mbak Wulan, anggota DPRD Kabupaten Sragen, paring dawuh gandeng dalu menika mboten ngasta sepeda, tetapi tetap kita undian satu sepeda atas nama beliau. Besok sepedanya bisa diambil di Balai Desa. Dawuhipun ngaten. Tak undi sakniki nggih Bu nggih. Monggo nggih Pak Camat. Satu. Sementara nggih sepedane Pak Lurah bener napa? Menika memenuhi dawuhipun Bapak Untung Wibowo Sukawati dan Bu Wulan Purnamasari. Nggih. 1 unit sepeda nggih saking Mbak Wulan. Ngambilnya besok di kantor desa. Polisi. Oh, Nggih. kantor polisi tak kira. Bapak meriksani nyun pangapunten niki ora tak pilih. Mbak, kok no sitok Mbak? Dan kok dikira Nggih, Pak. Nggih, dipun kopiok rumiyin nggih menika. Ngejak Mas Deni lho, Mbak, coba. Wong loro. Nggih. Lah jake Pak Bambang ki menjodohkan. Kula besanan kali Mas Satu Kangkon. aja. Satu Satu, mawon Mas ya. ini nggih. Sampun. Ibu, Bapak sekalian, atas nama Bapak Untung Wibowo Sukawati dan Bu Wulan. Nomoripun 007 wonten 007 5 Monggo. 00785 wonten? Ya monggo. Monggo kursinipun dipeten-peten majeng. Monggo. Walah ampun kok Pak mesake ditetel gorene. Nggih. Labelnya ditetel bawa ke sini. Monggo. Ya, nggih. 00785 Nggih. 1 unit sepeda dari Mbak Wulan. Wonten mboten, Pak? Wonten apa mboten iki? Nah. Kosong? Oh ada. Nggih. Wonten. Melayu. Yang luar biasa. Pak Esu no. Monggo. Wah, niki Pak PPL kula niki. Wah, malah elok tenan Pak PPL. Iso batal iki. Monggo. Betul? Nggih, Pak PPL. Matur nuwun besok ke Ngertos kantor kantor, menika amanat saking Ibu Wulan sudah saya sampaikan 1 unit sepeda. Ngaten nggih Pak nggih? Nggih. Matur sembah nuwun Nggih. Bapak Nggih. pun lajengaken Satu kula mriko setunggal mawon. lagi. Niki Apa? punya Nomor kiri. Oh ngoten nggih, monggo.
perjodohan dereng di Ayo Mbak Apri. Malah sajake malu-malu. Ya Mbak Apri karo Mas Anu, Mas Malu-malu Denny. meong. Terus diwacane bareng. Iya. Mendet setunggal. Nggih. Mocone bareng. Macane Coba. bareng. Mas Denny, kiu. Ku geruk. Kok jeru? Pemenangnya adalah nomor undian 008. 008 Bentar. Biar sambil baca dulu. Iya. 008 6 3 3. 00863. Monggo Bapak Ibu dipun persani. Mangga. Mereka hadiah pun saged beto mulih, Pak. Ampun. Ampun niku mun hae Mas Denny niku. Oh, nggih, nggih. Pak Bambang. Jenengan purun mboten? Purun. 00863. Monggo. 008. Oh, wonten. Monggo Pak. Tinara wonten ngajeng. Ini orane pemenangnya iso tak mulihne to. Wonten menika Bapak ingkang Wonten. ngagem rasukan biru. Monggo Pak. Monggo Bapak, utawi Diunggahne kedah iso, dalam Pak Joko. jemput, monggo. Diangkat no. Wonten mriki Pak, dipun cocokaken rumiyin nomoripun. Nggih. Niku kali Mas Denny nyocokne wong loro. Oh Nah, nggih. nggih. Dipun cocokaken Mas Denny 00863. Cocok nggih? Cocok. Wis kene KUA. Nggih. Nah, sepedanya pun wonten ngajeng, Pak Ding. Luar biasa. Masih ada sepatu sepeda dan 6 door prize lagi. Yang satu nanti untuk goro-goro. Kalau yang 5 kalau sekarang gimana? 6. Ben habis kalian. Monggo Krista. Monggo derek mawon, derek panitia Derek, mawon. Pak Nggih. Lurah. Nggih. Moga Pak Joko. Nih. Ampun, pun selajengipun kula Siap. pasrah Denny kalih niki. Oh, nggih, siap Pak. Sebenarnya Pak Bambang. Nggih. Nggih, mereka Mas Denny masih ikut turun. Oh iya. Pak Bambang iku aku ra digoleki kaya Mas Denny si jingkas ngono ya bener. masih berapa? Nggih. 5. Nih, Nggih. monggo dari 5. Ayo, Monggo. ini ngopiok undian. Nih, Mas Uncek. Ambil Mas Uncek. Nggih. Aja mlebu-mlebu katut dikopiok engko malah. Iki dari TB Surasno, kipas angin Oh, saking toko bangunan satu Surasno. saja. Nggih. Toyogo. Nomoripun ingkang beruntung 01069. Monggo Bapak Ibu dipun pirsani 01069. 01069. Oh Ibu, wonten. Kipas angin. Pas hawane pas panas-panasnya ya Mas. Nggih. Wah, Kipas sing- angin. sing- Langsung, Mbak Mimi. sing itu Masih Kiai ada 4, sepuh. ada 4, langsung 4. Langsung Coba, Mbak. dua. Tobi yang putih, yang putih. Nggih, 01069. Nggih bener. Pon, niki dibeto. Selamat nggih Nggih Bu. kipasan karo Mas Dardi nggih. Mrika Pun. kalian Ibu sinten? Bu Suparti. Bu Suparti ki dalem saking Blangan. Nggih. Blangan. Selamat nggih Bu nggih. Lah, wis ora sumuk ora. Nggih 4 sekalian. Ayo, Lek. Pemah uleng-ulengan. Tas punggung. Ada tas punggung. Weh. Tas sekolah monggo. Nomoripun ingkang beruntung 01145. 01145. Monggo kula wangsul pindah malih 01145. Monggo Bapak Ibu dipun pirsani nomoripun. Ketoke teng mriki niki mboten enten sing lenggahi ketoke. Langsung Terus dilungguhi ngene lho. Oh wonten. oh Nggih.
Selajengipun menika langsung tas niku. Nggih. Rangsel. 01253 Kompor gas tungku 1. 01253 01253. Monggo sinten angsal kompor niki 01253. Mboten nggih. Batal. Nika tesih ruwet lho nika. Mboten. Niku mriko daerah Sewu Medun niki Sewu Punjul. 01253. Mboten wonten nggih. Dipun hitung dulu 5 4 3. Oh, Pak Dene. Niku enten lho Mbah Kakung mesake piyai sepuh ngulatke nomor nggih rada blawur lho. Masa terus dibatalne. Iyalah. Lajeng nggih. Dikobong nggih. 00656 00656 656 Wah, sing itu kompor iki ketoke sing diteh no. Kok diteh? Teh kepala jenggot lho. Nggih, nika Pakde. Sembrono. Kompor Selamat nggih, Mbah. Mbah jenggot. Mbah sinten, Mbah? Paring asma Mbah sinten? Parman. Mbah Parman. Selamat nggih, Mbah. Monggo Magicom. Mbah Parman jenggot. Nggih kula sing 00656 00656 monggo langsung. Nika. Nomor selanjutnya 01196. 01196. Kula langsung pindah malih Bapak Ibu. 01196. 01196. Magicom. Nggih, selamat. Selamat nggih, Pak. Nggih, selamat nggih, Pak. Nggih. Kowe ra ketok. Oh, iya. Bar itu anget-anget ora ngerti wong. Oh alah. Liyane disalami kira Ora ketok kowe iki kok. Aku ngene iki malah bayangke. Apa? Sumbene digawe ngono. Ngomong tamu sing diliwati terus. 01196. Monggo wonten Bapak. Oh, Bapak wonten. Niki ngajeng ya, Mbak. Angsal kompor melih. Kompor 2 tungku. Bapak. 01196. Leres nggih, Pak? Leres. Selamat nggih, Mbak Kakung. Mangke gara-gara tasih wonten sepeda. Masih satu sepeda. Wah, iya. Dari Mas Dani Solo Beton. Matur nuwun. Oh, Mas Dani Solo Beton. Sing ngesir anu niki mau, sing ngesir Mbak Mimin mau. Nggih. Nggih, matur nuwun. Napa nggih? Mas Kangko. Nggih, sembah nuwun. Nggih, Mbak Lurah. dipun lajengaken. Siap. Sembah nuwun, Pak Lurah. Mboten tetebangan riyen to Pak Lurah. Oh, mboten. Oh, mboten. Nggih, sembah nuwun. Ya. Pak Lurah nggih selamat kagem sedaya ingkang pikantuk Doorpress mugi saged manfaat. Nggih, dipun aturaken sinden kula nggih Pak Mimin. Ya telu-telu sisan ngono. Ana Wiwi, ana Dita, ana Budwi karo sitoke sing rong adeg mau sapa? Cungpe. Nah, papat. Ya. Ya ana lagon pamundhut saka ing Mas Joko Kedung Malang, Papar Kediri. Nyuwun lagon. Oh nggih. Nah, Kang Mas lancar sehat selalu, Mbah Agus Ragen nggih. Nah, Mas Ningkring nggih nyuwun lagon iki dirangkem lagune Ninggal Katresnan. Wah ya. Monggo Bu Dwi, Cungpe, Wiwi karo Dita. Ya, nggih, diaturi sumeneng. Ya. Nggih, nderek bungon Pak Kangko nggih sedaya lancar saking Kaliwuluh matur sembah nuwun. Nah, uga iki sapa iki akeh men. Kula nderek bungon menawi kepareng kula nyuwun langgam setya tuhu katur sedaya rencang SMP. Negeri Sambirejo alumni 85 Mas Suparman penjaga kantor Desa Kaliwedi Gondang nggih. Ya, nggih. Lagunipun Ninggal Katresnan yuk digarap sing gayeng langsung dangdut. Ya, joget dipadakne yuk terus.
Purwanto, terima kasih. Selaras Indonesia. Bacut garwane wong liya sinden lenggah disusul sing ngadeg Birgita Chandra karo Dina operan yo ben tampil kabeh. Sing lenggah genti senggak Wijaras Indonesia. Hera minggir tabrak, hera minggir tabrak. Nak gila putra dikari. Aku sing tak tresnani. Bisa
2 kali Mas Guru. Aku neroke wong wedok-wedok bingung kok malah. Bingung apa? Joget kan ngimbangi kan ra iso lho. Heeh ya. Bingung tangane ngene-ngene. Nek anu kesampluk bokong, nek sampluk selendang. Ya niki rodok-rodok mau lho Mbak Dita mau lho. Apa? Kok mak slenteng ngono mau apa ngentut to Mbak we, Mbak. Gak aku pas burine lho. Ning penyanyi bersyukur lho, sing ra dirasake wong liya penyanyi iso ngrasake. Lah nek ngrasake bab bosok terus lho. Terus seneng ya. Ayo lanjut. Yuk. Ning apa siramu nindalaku tanpa dosa atiku terata-rata yang mestiku Sono bilang kenceng segon midhangetaken. Ganjel to. Ya. Nek apa tak perang sik Mbak Mimin, Mbak Apil, Mas Unzat. Nggih, monggo. Diluk ae engko gek goro-goro tentang ngedum sepeda. Ya, Slendro ya. Ya. Keperok sik ya ora ketang sak kemperangan no. Ya, yo mendung mentiung kaya gawe payung, Ger. Ya, Hujan deras mulai